pepetungan iku ana loro. Ana loro sing siji iku mau Kertayasa Candhi Raga Sempoyong. Lah, terus iku sak temene ana pasangane yaiku Ringkel Dedel Nabi Sleman. Lah, diarani istimewa kejaba Kertayasa niku tiba candhi. Lah, sing Ringkel Dedele yen bisa tiba Nabi utawa tiba Sleman. Calon tinggi masang pondasi kan wis dipasang digot lah, diduduki ngono. Iku ya mulai lek wis masang cara tembunge saiki peletakan batu pertama. Nah, kuwi jenenge ngono kuwi. Berarti milaine jame milaine peletakan batu pertama. Lah syarate ora ketang mek ndelehke tok, kudu sing duwe hajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Wilujeng wae. Ya, pentungamu pagi ya tekane diparingi seger waras le. Tak balike sampean ya sehat toh. Alhamdulillah. Ya iki rada suwe Pak D ndak gawe dolanan ya maune iku lho, Nak. Usum gerabakan bangsa ngelu-ngelu watuk pilek kuwi ya alhamdulillah sedina wae wis rampung. Diparingi sehat iso umuk neh karo nyangkruk. Mungkin mugi sedaya rencana-rencana iki nggih diparingi seger waras nggih. Iya, Nak. Iya. Ya ngono. Ade niki ini kan pun tahun 2025 akhir ya Ade. Ya. Desember. Iya. Ade niki kula dipun titipi niki titipi rencang-rencang. Nek Pak Ade niki umpami bangun omah napa griya niki kula rencana tahun ngajeng Pak Ade. Oh, tahun 2006. Nggih, 2026. Niki napa wonten hari napa bulan yang baik ngoten. Oh, ngono. Nggih, mengke wonten rekomendasi saking Pak D napa-napa mawon napa wonten sing paling sae. Oh, iya, Nak. Bangun omah. Iya, ya bakune gawe omah lah. Nggih. Heeh. Pancen ngene, Nak. Lek iso ya iku lho sing diarani budayane simbah-simbah utawa para sepuh biyen ya ta. Dadi kabeh iku mau mesti nggunakake pepetungan jer nang kono mau bakal ana keperluan luwih-luwih ning babagan gawe omah. Lah sasi sing apik iku upamane yen bisa kaya wulan Syawal ya ta, utawa Bakda Mulut ya ta, utawa Rejab ya ta. Nang kono sing kerep ora digunakake iku ing wulan Mulut karo wulan Ruwah, Nak. Oh, Mulut Ade. Karo Ruwah. Lah sing paling bagus dhewe ana wulan Besar. Besar Ade. Wulan Besar. Sing paling bagus. Lah ada saben sasi besar iku yen manggon ana ing sasi umum kurang luwih nek ora ana wulan Juni ana wulan Juli le. Iku lah kaya sasi Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab iku apik, ning sing luwih apik neh yen bisa ana ing wulan besar. Lah ning kono kuwi pangajabe apa to? Wong besar iku wis cetha gedhe. Dadi nang kono ya gedhe kamulyane, gedhe keslametane, ya to. Dadi gedhe rezekine, ngono iku kudangane para sepuh. Lah, lek wis kepethuk sasine, ya to.
iku sak temene sing umum le sing lumrah upamane golek dina sing nek ndak salah neptu dina lan pasarane temu 13 iku nggih dadi petungane kan Pak D wis nate kandha petungane golek sing tiba candi candi Raga Sempoyong niku ta Pak D. Nah, ya toh. Malah ngerti toh sampean. Nah, ngono iku. Lah, iku wis kalebu apik nanging ana sing luwih apik. Luwih istimewa. Nggih. Lah sak temene ngene le. Pepetungan niku ana loro. Ana loro. Sing siji iku mau Kertayasa Candi Raga Sempoyong. Lah terus iku sak temene ana pasangane yaiku Ringkel Dedel Nabi Sleman. Lah diarani istimewa kejaba Kertayasa niku tiba candi. Lah sing Ringkel Dedele yen bisa tiba Nabi utawa tiba Sleman. Sleman. Nah, iku sing istimewa. Lah iku manggone ana dina Selasa Legi. Dina sing neptune 8. Dina lan pasaran neptune temu 8. Nggih. Lah iku sing istimewa. Dadi iku Kertayasane tiba candi, Ringkel Dedele tiba Sleman. Napa candi nggih Pak? Iya. Kuwi loro ki tempuk nak. Dadi Kertayasane dina 8 iku tibane candi, Ringkel Dedele atik tiba Sleman. Nabi nggih boten napa-napa Pak. Iki sing bagus ya Nabi bagus, Sleman bagus. Lah iku lek gak salah dipetung wae ya toh. Iku kan neptu dina pasarane ana 8. Nggih. Dipetung wae. Kertayasa Candi Raga Sempoyong, Kertayasa Candi dah. Nah, Ringkel Dedel Nabi Sleman, Ringkel Dedel Nabi Sleman. Selasa Legi luweh-luweh lek manggone ana ing sasi besar. Saya hebat maneh nah. Nah, iku petungan. Lah iku kejaba mung dina siji ku ndak iso nak sing tempuk. Tegese tempuk Kertayasane tiba candi, Ringkel Dedele tiba Sleman, iku angel digolek ya mung siji iki. Niku wau Selasa Legi iku. Oh, nggih. Dadi sing pasatuane tiba 8 antarane dina lan pasaran. Nah, lah lek upama liya-liya kaya sing mung tiba candi ku ya becik, ya apik. Mulane Pak D wis kandha, iku wis apik tiba candi ning ana sing istimewa. Ngono iku lho. Lah apa to sebabe ya to? Rehne setahun, ya to setahun iku dina sing istimewa kanggo ngedekne makan mung siji ku mau to. Lah iki mulakno tiba candi iki wis kalebu apik. Lek ngenteni iki setahun kala mangsa ya to kaduan utawa piye pas perlu piye. Lah iku kan wong ora entuk nggon. Mulane racak-racake sing kerep digawe ya waton tiba candi ya to sasine apik kuwi wis kepenak akeh digawe wukunge apik ngono iku upamane wuku apik iku apa upamane kaya wuku Madusya jenenge ngono iku apik ngono kuwi ngaruh ya Pak. Kan Pak niku Pak babakan jame niku terus pundi Pak. Oh, lek jam ya ta iku pancen kala mangsa lek biyen niku mesti nak di apa jenenge lek wong Jawa ngarani penak sangat. Jane saat. Oh, sangat. Unine wong Jawa sangat. Iku pancen ya perlu digoleki nak. Oh, dadi upamane ya
dinane iku mau umpama Selasa Legi kan 8 ya ta 8 iki dipetung urip lara mati urip lara mati urip lara mati urip dadi digoleki sing tiba urip upane tibane 8 ya ta urip lara pati urip lara pati urip nah iki neng jam 7 lek mimiti utawa ya sateruse neng jam pira ya ta dadi sadurunge upane dina 8 lek iso petungane aja sakbare dina 8 sadurunge teko 8 digeleki sing tiba urip pemane iki kan ya ta urip lara pati urip lara pati urip kan nang 7 nggih ngono iku sak ngono ae lek saged jam 7 nggih ngono kuwi carane metungi lah kuwi di ora ketang paribasane upane omah kayu ya ta kuwi ora petang saka siji kudu ora etang mek didekne tok perkara nyeteli engko kudu jam kuwi upamane omah tembok ya ora ketang pokoke balungan sak keler iku kudu jam iku diunggahke ngono iku dadi niki nilaine niku jam 7 niku Pak De mulai manut dinane nilai bangun griya niku nilai napa ne Pak De maksudnya napa pemain napa ngene kula mboten anu nak upama kuwi sing wis kaprah lho ya sing wis kaprah wiwit kuna makuna ditindakke kala mangsa calon tinggi masang pondasi kan wis dipasang digot lah diduduki ngono iku ya mulai lek wis masang cara tembunge saiki peletakan batu pertama kuwi jenenge ngono kuwi berarti nilaine jame nilaine peletakan batu pertama lah syarate ora ketang mek ndelehke tok kudu sing duwe hajat upamane sampean sing duwe hak gawe omah mongko awakmu kan ra iso nukang ning rene iki nek amu jenenge awakmu ngedekne omah ora ketang mung ndelehke boto siji plek harus seremonial lah kuwi kudu nggih lah sebab apa mlakno nang endi-endi sing disebut ya ta monggo sing ngedekne sing gawe kan tukange tapi kan sing disebut panggah awakmu maisi anu ngedeke omah ora jenenge tukange ngono kuwi lah iku memang lan kuwi pakulinan tradisi utawa budaya kudu ngono nak dadi ora ketang paribasane nyeblokne boto sitok plek ya kudu miwiti nggih jelas nah niki babakan kota Lemak le iya nah iki lek bentene antara bangun kalih tumbas nih Pak De misal kula pun mboten usah bangun tumbas mawon niku petungane ndamel napa nih Pak De lah ngene nak rehne tuku diarani tuku adate barang dadi ya ta iku sing kudu digoleki dinane ya lek arep manggon ning kono utawa boyongan kudu diboyongi petungan boyongan gantine kuwi ngono dadi rehne tuku barang wis dadi biyen ora ngerti gaene sasi apa dina apa iki lek ono sing tepak iki penake ya lek boyongane digoleki dina sing apik ngono iku ning lek bangun dandani lah kuwi karek ndelok gedhe cilike apa cara poket titike lek dandani nak upamane sampe akeh upane buka kap entek diganti kayu apa-apane pokoke balungane diganti lah iku lek bisa ya
digoleki dinane kaya nalika lek gawe. Oh sami kedah sami. Padha to. Oh kedah sami berarti. Lek bisa wong kadang goleki dina ora angel bae kan ya ben apik. Dadi ora wura-wura ning lek mung ganti usuk loro apa telu utawa gendeng pira ya ora perlu ya sak dinane sing dikarepke iku sing rehapan gedhe nak. Ngono iku dadi sakniki kan usume niku lho Pak De, musim rumah subsidi kali perumahan. Nanti petongane ndamel boyongan. Iya lek boyongan wae di siasati lek boyongan wae di goleke dina sing apik. Lah ya ngono meneh nak, kabeh ku sing dirembug Pak De ku iki nak budaya Jawa utawa budayane para kuno-kuno, para sepuh biyen. Lah kalau mongso saiki ala ya ibu sak dinadian sing penting selamat mung nyatu omah tuku dadi. Lah iku monggo kabeh mau hak tegese hak asasi. Mulane bali meneh babagan budaya sing dirembug Mak Diki ora ngajak, ora menging, ora ngongkon, ora piye-piye iki mung ngungkap nggih budaya-budaya mbok menawa isih ana sanak kadange dhewe sing seneng kalih betahaken. Lah iku kena ditindakake. Pukasan Pak. Ya Nak. Kok yang Jawi niku badhe bangun napa griya niku kedah dipetung niku alasane ben napa Pak De niki. Ya ngene Nak. Sing cetha wae ben kuat selamat seger waras ayam tentrem gede rezekine lah sak temene ya to lek dipikir cethek kabeh dina kabeh sasi ku apik sak temene ya to namung rehne ya iku mau balik maneh budaya tegese budaya iku pepetungan babagan dina sasi taun laman tanggal iku nek wong Jawa sing wis nate digunakake simbah-simbah biyen ya lah iku dipepetri dilaluri ya to ditiru ditindakake nganti seprene iki jalaran yaiku ana pepetungan dina apes ya to ana dina kubur sak piturute dina tali wangke ngono kuwi dina nas barang ngono iku mulane di naknik jenenge lek wong Jawa ngarani ditik benik. Naknik ngono iku nak. Niki damel sanak sedulur Pak De iki kang remen kalih video-video seputar budaya Jawi, mengungkap sejarah riyin, ilmu-ilmu Jawa kados ngeten iki Pak De. Monggo di-like videone ya Pak De. Lan ya anu nak Pak De meling kaya sanak sedulure dhewe sing pengen ya iku ngerti alamate Pak De sing cetha iso liwat anu DM. Iya, jare DM TikTok. Oke, kapan-kapan nggih dibuka mawon nggih Pak De. Nah, iya. Ampun supaya dipun subscribe biyen Pak De. Oh iya, tak suwun muga-muga sedulure dhewe bareng maringi subscribe nah. Pak De kan mundak semangat. Nggih. Ya De niki matur sembah nuwun niku. Iya, Nak. Apa titipan. Sone pecang kula. Iya, ngono. Nggih, iya. Wonten pertanyaan monggo diserap mawon wonten teng kolom komentar. Iya, Nak. Ya anu nggih Pak De. Nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi saged pinanggih malih Pak De. Amin, Nak. Ya wis muga-muga kabeh pinaringan tetep kuat selamat seger waras ya. Nggih. Sembah nuwun Pak De. Iya, Nak.